Pemut kasnyom nera katon
Bambang putra Mamang Dewa sirahe mote mung kaserom nemeng bapa nira kalawan sujono namae bapa kalawan sujono wah iki naku ana teping sringine negara Ngamarta iki kepados sadra bagus karengku marang busana sapa kang dadi namamu saka dipinangkamu sliramu tak takoni ora ngemangsuli tembung selanggapan apa eman rutumut-mut tanem winten kanthi eman rutumut-mut tamu winten tak tebak mawut koandamu Sinatrio sapa kang dadi namamu menawa sliramu ora demen wangsul namani sliramu sapa kang dadi namamu wah ditakoni turung ngaku nyolok mbekal nakoni wis temu lumahe tembut tetakon pinakonan tujuanmu becik ya tak tibani apik tujuanmu lho ya tak tibani wah bener sliramu luput wong kaya aku menawa sliramu ora demen marang aku milir saka Prajurit Tresna kathahing Kakang Mas Prabu Bumonaruka Sura kakasih aku Rekena Patih Pancatnyono satriya aku Patih Pancatnyono kang mburi menawa sliramu ora demen marang aku Basundana aku Patih Pancatnyono lan Basundana wah wis ora luput wangsul sliramu sapa menawa sliramu ora demen marang aku Pragili Pandhawa Sadewa namaku wah lah kang mburi Mberkudu iku sapa iku menawa sliramu ora demen marang aku Sinatria Jangkar Buma Julangan Jaya Raden Antarja wah setya lawan karmu mapak rendal tekani Patih Pancatnyono pegawe apa dina iki sliramu kati mulungake wujuding kadut kaca tak lereni kang tak dadekake senopati Pandharaku Prabu Bumonaruka Sura apa abam dina iki sliramu gelem tak balekake bondo tak oncalake sebab budya kersamu tak sembadani ngamuk tak laden rewel dasar tak kembali wah wani musuh Patih Pancatan wong bosen oh kecocotan temene wah moro tangan adi monduro
pancit patih pancat nyono-nyotonaken gawe sembarangan luwe tatateng nasut uku tali wontu tak pekanan matu keri tak gawe tuna aku kowe jalur sinampar banyu pengamui patih pancat mbah ono padha ana wujuding Sadewa iku kang kok jaluk iku kang kok karepake ora tak uripi bakal tak pateni sliramu
Sumbari pati pancat nyono Japa nengko nek aku asalan panempu marang sliramu. Wah katono pambuti nek ngenting pambudining Sadewa cobaan tinsak untara. Katrita nalika mangke Sadewa petandingan kok asor mapan boten. Lena pandhelane kang jadi jurite. Mundur sida datan lumayan mundure datan lumayu. Kudu nganggoning surti kaping 4 lumayane wong wani mati. Wani ning prajurit tugas marang raga. Kudu nganggoni Candrawarsita. Niti surti mangemba Pandhita Resi Cendana. Candra ateges lele Warsita anak. Niti pagawean surti kebangkitan. Mangemba ateges modo. Wong bagu Cendana kayu. Kayu rikala kayon rikala petandingan wis mangerteni. Pangunen-unene wong bagus gak kurang pangan wong didaya gak kurang guru. Mula sate wong mundur sida tang nerang-urang pangan. Sekae kaseten kanuragan dibantur manjing daskas papan. Mula sanalika sate datan nimut. Jawel siti rasane jenggeratan kanan jati. Manungsa sekti katelitik katarik saka kodratira. Oh, hati-hati tak jotos. Pecah temen mustakamu iki.
eka sasarya danerom wah aku enak pertandingan musuh Satya ora temenung sangkane karo Antarja Mara dipeyosi bar kutuning keliwat-keliwat wis Antarja kok mantalan temen sliram wong sele dipeyosi ngono nganti tiba lumalah semono iku cangkem diopo-opoki lati batek iku wis wah pisan iku ae pertandingan musuh Antarja iku ati pancat nyorojo kati melayu musuh Antarja wah aku ora sudi perang karo sliramu wong nek sliram perang mentalan wong semono paprati perang kok mentalan temen sliramu nang aku wis aja kakehan kandha enggal maca wah kadangipun Kakang Adi Basuntana lan Yuyuntana nek sliram wani maju dak wani mundur pun Kakang dak cukup pertandingan musuh Antarja Adi Kang Adi Adi Kang Adi padha daluput kadangipun Kakang Yuyuntana iki. Kakang Mas kasinggihan dawuh panjenengan perlu gawe apa Kakang Mas? Iki ndadekno kawuningamu. Iki aku nyampingi Kakang Mas Pati Pancat nyono pertandingan musuh muda ngamarta Kakang Mas Pati Pancat nyono kang keplayu. Kangkung Pandhawa ki mawon. Muda ngamarta niku latase enem, Kang. Kula anggap dirang dereng ilang pupuk lempuyang. Musuh Yuyuntana boten kuwalan Kakang. Ya ning ngono sampingipun Kakang. Aja lena utawa sembrono. Badhe aja dikotongi tumbak aja nganti dirangkan. Pun kuwatir nek kula tasih enten. Nek panjenengan boten saged nyukupi panjenengan mlajeng kula patenani. Ya lek kaya ngono kudu Kang ati-ati. Undangan Jala Raden Antaja ngridu kang akeh. Iki Basuntana kang bisa ngentati sliramu.
Jero aduh. Yo kang hati-hati. Janar kena ngokoran salukune wong mar titik kerarjo kenas nanas carane wong mar titik kerarjo kawe dewa Oh